Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nuwun kala nuwun dumateng panjenenganipun para sesepuh pilih sepuh aji sepuh ingkang satu kala peteni. Para pangembating praja Satria Negari minangka pandheng kawula dasih ingkang satu kawula hormati. Para kadang sinoman muda tumarana ingkang tansah kawula tresnani. Monggo ing kalodhangan pelenggan hari punika kula lan panjenengan sami tansah raos syukur dumateng asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten ing kalenggan kalodhangan hari punika inggih punika panjenenganipun Ibu Gina sekalian Bapak Sutris sekalian warga. Inggih punika netepi darbane ngasepuh inggih punika ngunduh temanten. Inggih punika panjenenganipun Dimas Bagus Villa Ari Nur Krisna. Kajatuh kami panjenenganipun Diah Ayu Roro Dian Arung Bi Arung. Putri saking panjenenganipun Bapak Sutono sekalian Ibu Rina Sumardit. Pinjil saking latah kawet dan cinta. Para tamu pilenggah kakung swabut ingkang satu kinurmatan. Boleh kalau jangan dan menika panjenenganipun Bapak Sutris kami Ibu Gina. Katuri kula sakadang ibu saking kadang-kadang paguyuban campur sari reyok singo budaya ingkang wijil saking latah sampung kawedanan. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Bandi. Ingkang lenggah menika inggih menika kadang campur sari singo budaya dari Anyeng Kuyung. Menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sutris sekang Ibu Gina. Para tamu pilenggah, kami sepene sasana ing kalodhangan siaran menika kula saking kadang-kadang Singo Budaya Kasta Sekawan Widowati. Kula tepaken Widowati setunggal, pokok setunggal para tamu. Ingkang ler piyambak menika inggih menika panjenenganipun Ibu Kesi mijil saking tlatah Kepurjo ngaten nggih Ibu. Nggih, Ibu Kesi nika sinjen berbobot Mas. Ingkang kalih inggih menika panjenenganipun Dimas Kurnia mijil saking tlatah Sampung Kawedanan. Nika sinjen moga Pak, niki digodhog ya rampuk. Niki Dimas Kurnia mijil saking latah Sampung Kawedanan. Ingkang ketiga panjenenganipun Ibu Rini mijil saking latah Sampung ugi. Ini dari ajar ingkang kalengga. Ingkang pungkasan menika panjenenganipun Ibu Tuti mijil saking latah Sampung ugi. Para tamu pilenggah kagem swabut ingkang satu kinameten kagem miyak sepiring swasana ing kalodhangan kelenggaran menika. Monggo kita wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Singo Budaya. Ijih menika mau pinangka pawur kaneng atur lumantar kadang-kadang Singo Budaya. Ijih kula tanjaken setunggal boko setunggal riyin nggih Dimas. Iki saka lor Dewi mawon. Monggo Ibu. Nggih.
Ora artis sik to. Oh, al artis sih. Injih monggo. Al artis wonten Magetan kumandang. Ora kanca. Injih ate aku lali lho Mas, al artis lali tak tokke. Kami sosol. Injih. Diparingi Magetan kumandang Mbak Yadi. Monggo sedaya al artis jumeneng. Injih lumantar kadang-kadang singo budo. Yo. Pres. Monggo Bu Tuti jumeneng menika Magetan kumandang. Hei. Kota Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial menambah moho kuasa ada dasar Pancasila angku mandang dan sangu mandang saitenge Nusantara kawaryantan sakeloka kutha pariwisata ratane nara praja lan tamtama kelong tunggal cipta rasa putih lan karsa kumraga tumandang ambangun negara bang pinuju marang katentreman ngutik harjan sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan kumandang Singo budaya. Singo budaya.
inggih para tamu pilegak Kang Salutri inggih menika atur pambuka saking kadang-kadang Singo Budaya lumantar Magetan kumandang. Ugi acara ing kalodhangan sanika kasih kuyung panjenenganipun Dewata Audio Production wiji saking tlatah Sampung Mas Dendro. Ugi kasiaraken langsung lewat YouTube. Menika wonten Demang Channel wiji saking tlatah Madiun. Ngaten nggih. Terima kasih kerjasamanya Demang Channel. Ugi karekod panjenenganipun RTTV Channel. Wiji saking tlatah Kebon Sari. Terima kasih kadang-kadang sawun yang kanjeng kuyung nggih. Menika saged ditonton wonten YouTube-ipun Demang Channel live streaming ing kalodhangan Lenggan Ari punika lumantar kadang Singo Budaya dipun dari Anyang Kuyung menapa dados sejatipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Ginah inggih menika netepi darmaning sepuh ngunduh mantu nyanipun Dimas Villa Ari Nur Krisna kajatuh kurang pun Dian Arumbi Arum ingkang wiji saking tlatah Kawedanan. Mugi-mugi teman-teman kalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Monggo kula badhe tanjange setunggal mboko setunggal. Ayo Mami, iki bagiane jenengan iki. Iki kaya sepi panggo ki ora adeg iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu tamu undangan, para sesepuh hadi sepuh, para pepunden ingkang kawula bekteni, kawula sura sembodo ngaturaken sugeng sonten, sugeng wirunggan. Nika wekdalipun taksih wulan bodho, nggih kawula ngaturaken sugeng riyadi. Mina aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Nggih kawula badhe daos panglipur dumateng panjenengan sami sesarengan campur sari Singo Budaya saking Kelurahan Sampung badhe ngaturaken Sri Huning Mustika Tuban. Iya kena sak bawane to Kakang. Suwene iki kok ngarep lho wong kon jumeneng ora gelem. Sinebat pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe. Iya, jan suara kelek suara bagus yo kaya ngene Kakang. Yo prangkong bojone goro bebelo wirat moyo tan urung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Iya. Sri Huning Mustika Tuban Ayo. labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang prasetya anandur branti Sri Huning jatan grahita kang tinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Sugeng rawuh Adipati grup SMP 2
Oh ngoten nggih. Para tamu katemen rawuh, Sri kuning putrane abdi Murni wangsa pati nalika ing uni kapupuhing Madyalaga duk kang tanding kelawan Minajinggo katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning senajan wekasane Sugeng rawuh kang slamet Prateng lena alabuh negara mriki lho Kang Santoso ngajeng mriki klumpuk mriki lho klumpuk ngajeng mriki ayo mlumpuk ning ya pati marang Raden Wiratmaya Kamus prasetyo anandur branti Srihuning dateng grahita kang kinipta kadange pribadi Wiratmaya putrane Ayo, Yulam. Suralawe Adipati Tuban Srihuning putrane abdi wangsa pati nalika ing uni mangke nyumbang lagu nggih kapupuhing Madyalaga duk brang tanding lawan Minajinggo katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning senajan wekasane Prateng lena alabuh negara penak lho sayange sing nyanyi ra kersa ngadeg maju yo Srihuning mustika tuban labuh tresno lan sapaya pati sing saya sing rupa marang Raden Wiratmaya prasetyo anandur branti Srihuning dateng grahita kang kinipta kadange pribadi sing saya sing rupa Wiratmaya putrane Suralawe Adipati Tuban Srihuning putrane
rasaniro prateng leno Allah pun negara Iya. Iji, matur sembah nuwun pun Bapak Surabu Sembada ingkang ngaturaken salagun Sri Gunting Mustika Tuban mugi dadosaken panglipur ingkang dengan siang menika lumantar kadang-kadang singa budaya. Para tamu pilegak kasebut ingkang tansah kinurmatan ing kalodhangan siang menika kaseguyung panjenenganipun Dewata Audio Production ingkang wiji saking tlatah Sampung Kawedanan. Nggih. Ugi kaseguyung YouTuber kondang menika wonten rekod RTP channel ingkang wiji saking Kebon Sari Madiun saged ditonton wonten YouTube-ipun RTP. Ugi kagiran langsung live streaming lumantar Demang TV saking kadang-kadang Kota Madiun. Matur sembah nuwun kerjasamanipun inggih menika tansah ndang monet pokoknya ndang bayaran si YouTuber ya. Terima kasih. Inggih menika ayo Bu Kesi jumeneng kene. Heeh. Monggo. Iki ditanjakke meneh. Ya nggih no. Bu, kan jenengan Iya, iya. dulure Pripun? jenengan rawuh kuwathah to, Bu? Nggih, niku Bu niki sinten sing alumni. dijak duet monggo dipilih piyambak. Ayo Mas, duel lah Mas. Ayo monggo, sinten Ora sing duel, menika? duel ya. Oh, menikmati. Yo nikmati. Jare duet riyen ngono, Mas. Rumasane opo dinikmati? Oh, sik maem. Jare kok kok Iya, sak toh. lagu sik. Heeh, iki diaturi Ayo, duet. apa jambu alas? Derek. Apa? Jambu alas ya. Aku iki duet kali Mas iki jambu alas e. Piye, Mas? Heeh. Siap para jambu alas? Siap ki mangke nggih jambu alas nggih. Dariet. Oh siap. Ada. Bapak siap. Monggo. Ora. Kang Agus ki iso dada iki rumasane arep lunga Jare ngono. to. Jenenge kok iso dada-dada. Nggih. Dicobi. Napa nyuwun apa, Mas? Ayo tak ladeni mumpung aku iki arep ngladeni. Heeh. Mumpung Bu Kesi purun ngladeni bapak niki Lah iya. ngersake napa? Wis suwe ra ketemu. Heeh. Suwe ora jamu, suwe ora ketemu. Temu pisan godhong apa? Heeh. Ketemu pisan Godhong jati. Ya terus lajeng Hah? suwe ora ketemu Suwe ra ketemu ketemu jati. ketemu si pisan meranani ati. Oh. Wis ora ketemu pisan peranan Jan ati. kakangku ki saya bagus-bagus. Sing pundi ta, Bu? Kabeh iki. Oh, kabeh bagus-bagus. Iki kancaku. Oh, niki kakang-kakangane panjenengan Niku nggih. temene Mbak Ginah ingkang kagungan kersa. Ngoten. Nggih. Nggih. Alumni SMP 2 tahun piro Mas? 82. Ora Mas Agus. Mas Agus musuh. Heeh, jan no. Injih monggo diparingi kalem-kalem rumiyin. apa? Monggo nderek langgam Nidam Sari napa-napa Bu? Idam sari bawang. Injih, Nidam Sari nggih. Mawon. Langsung mawon nggih. Para kadang ono wonten Nidam Sari wonten Ibu Bawane Kesi. bawa ora? Kang Surabaya ono Nidam Sari, Kang. Heeh, engko Bu Kesi sing ngaturke. Jenengan sing bawa. Ndang bawa Mas. Heeh. Jadi Ndang. kene ngarep kene ya Bu yang gajine aku. Cek delok Mbah Dugel. Oh, ngoten. Injih. Ya saiki usume ngono kok Bu. Jawang bagus. Kae lho. Ah. Wong ayu tapi engko. Bu, sampean dewa bagus karo Mas sing dilirik langsung lho, Bu. Endi? Niki, Mas niki langsung lho wirik ngoten. Tapi aku ora pengen wong iki kancaku. Oh, ngoten. Nggih. Tetep awet koncone ya, Bu ya. Iya no. Heeh. Iki kakak-kakakku. Oh, kakak-kakak Iya. panjenengan nggih. Wis temu durung? Heeh. Nggih. Bawa nyidam. Gantian ya. Tak larik-larik yuk. Nggih, sak larik-larik nggih. Monggo Kang Suro karo Ibunda Kesi. Kula perak. Oh, rada maju. Heeh. Kalau ulap. Dumong ayu Piye Mas Gandrung kok madhep rono jan. Lah iya, kudune jumeneng kene ya Bu ya. Heeh. Wong Gandrung kok ning kono ya ora tekan nggon. pepujan ning ati Masa ngono? Heeh. Oh iya, kepujane ngati. kaya ngene rasane wong nandang asmara Kaya apa Bu rasane nandang asmara iki? Aku Bu, niki wonten kamera secara langsung Bu.
kamera nggone ning kono lho kancaku ning Lah kono. nyuwupin nang kono lho. Ayo Mas. Duh dewata Jawataka Welasana mring wak mami Besok kapan kau tekan jejer lan wong bagus. Lah besok kapan to, Bu? Aku tak enteni jane tenan iki. Ngono. Tak enteni jejere karo bagus iki kaya apa rasane ngono.